Sampeyan iki pacar uduk ngatur. Kok kula diatur pacarmu kok. Ora. Duh. Aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mangsameni wae. Iki apa kan? Tak pamahne. Iki apa? Tak pamahne. Jangkrik. Ojo arep lekas barang ya wis suwek. Ngapa iso melok ndelok barang kok ya. Karena jadi ini ada permintaan dari Bapak Tuan rumah. Tak tewapuk. Loh, Ikan. kata-kata dik Ken. Hujan banjir sudah biasa. Terus? Hujan sudah reda, namun banjirnya masih ada. Seperti kisah cintaku guys, dia sudah pergi tapi kenangannya masih ada. Dik Ken. Dalam iso Alhamdulillah. iso ambekan. Tisil. Piye ya enake cepet ora gak usah wis. Aja teles. Kok aku kesetrum. Alhamdulillah nika tamu undangan sedaya ingkang dirantos panjenengan Alhamdulillah. sampun saged rawuh ing siang punika Mbak Niken. Puji Tuhan. Nggih, nika siang punika rawuh dhateng panjenenganipun Bapak Sumarno. Nggih. Nggih. Pernikahannya Pak Sumarno. Lho, Pak Sumarno sing digawe nikahne putrane Namine Pak Sumarno. kita tutuk tenan lho. Piye to? Putrane Pak Gah aku ambil ra enak iki mesti asu iya. Iki lho, kowe mung tekak sapa? Sing digawe to? Ora ngantene Mas. Ngantene to? Heeh. Lah iya anake Pak Sumarno. Lah jenenge sapa? Sumarno yo an. Ora. Lah iya. Ki, saking Mas Imam Prasetyo. Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tin nganggo kol-kolah. Oh, Iya, Tini Am. Lah, iya. Aku wong Islam lho. Iya. Islam sah iki. Sah iki. Ya, dan semoga buat Mas Imam Prasetyo dan juga Mbak Tini Am, Ya. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Nggih. Semoga cepat diberi momongan. Nggih. Semoga berbahagia selalu Amin. nganti donya tekane akhirat. Wigatine siji aja sampai pegatan. Aja sampai enek sing selingkuh. Ah, wis pokoknya aja sampai kuwi ya, Dik ya. Harus saling percaya. Ya, saling menghormati. Ya, harus saling menghargai dan saling memberi pendapat satu sama lain. Ya, kowe pinter to wis to kowe kaya pengalaman ngono to iki to. Aku pengalaman Jare kowe ra disakiti. sido, Aku pengalaman disakiti, makanya layak apal. Nggih, Dik niken. Siang punika atur lelipur suka parisuka tetembangan nika kalian kadang-kadang kencana wungu campur sari grup mumbiyen. Iya. Wis iki gak tau melu no. Iki melok iki, wis melok kene. ping. Gak melok kene. Hah? Reka melok kene. Ra melok gara-gara campur sari kencana wungu luwih larang tekan iken. Ora. Ah, niki diaturi tetembangan apa? Nderekaken Mbak Yuniken. Ya. Ki panggungnya cilik jadi goyangnya rada tipis-tipis saya ngene-ngene. Oke lah. Semoga katuran tetembangan wonten laris manis audio ugi MDM syuting Kencana Wungu Campur Sari Indonesia. Alhamdulillah Mas Tisil. Diparingi terang karena Gusti Diparingi Allah. terang Itu nyatanya tadi sebentar hujannya. Karena Tuhan memberkati kita. Alhamdulillah ngedek iken ya ternyata nyanyi satu lagu terus terang. Ya. Jadi sesuk nak arep nambak niken kok nyanyi mawon ning yo kuwi. Terus mbosok kapan. Nggih, niki wau sampun katuran tembange wonten Puspita Nala. Nggih, ini tadi terspesial buat teman-teman berdua ya Dik Iken ya.
Sampean ngerti gak temantene sing ndi? Mbah, mantene ingkang putih to Pak Bu? Ning kamar ya Eken. Masa cek yahene wis ning kamar. Turne jurung iso dengken, kamare cek nggak ada beras kok. Aku mau runut kamar pertama itu mie tumpuk-tumpuk. Lah kuwi paling dudu kamar nganten. Biasanya kamar nganten kan khususan didekor sing apik ngono. Oh, beda karo aku biyen to. Biyen aku malam pertama urung iso kamarku cek nggak ada beras kok. Malam pertama mbek sapa? Tak tuwapuk ya mbek kae mbokne Cana kok mbek sapa. Iya. Nah, iki diaturi tembange napa malih dari Mbak Iken. Mungkin ada permintaan apa? Dari bapake sing nanggap jenenge Pak Sumarno. Sumarno karo Ibu sapa? Tin Darmi. Miyatmi. Darmi. Miyatmi kok Darmi. Krungku Darmi ya Miyatmi. Iya ya Bu, ya Allah, janoke. Wis kok bideh burung kok wis kok ngenekno rung kok penek. Oh iya, aku tahu ngono kuwi. Ini dari lek nyote ngomongnya to, bareng aku wis effort gaya-gaya bae orang kepijet. Ini dari tuan rumah mungkin ada permintaan dari Pak Sumarno atau Bu Miyatmi. Bu Miyatmi pundi Bu? Aduh, ditanggapne niki ana malah ning kono. Lah iya. Mbok derek mriki to, Bu. Nggih, mriki to, Bu. Kalian bapak. Kalih bapak. Nah niku Bapak Sumarno ingkang ndamel celana panjang. Undi lho. Nek kene kena raket. Sing batikan. Iki berarti. Ora, sing kono ndamel kopiah. Lah. Oh alah. Pripun Bapak Sumarno mboten derek nggih? Nyuwun apa, Pak? Nyuwun apa tembange? Li, napa? Lah koyo ning alas ae kok. Tapi ra sida. Lewung. Wah, diatur. Pak Sumarno yancen senenge lewung, Jawa-Jawa. Jan Pak Sumarno ki ra mengikuti Gen Z. Lah iya, TikTok FYP akeh ra jamak-jamak. Lah iya, trimo lewung. Nekane ini kan ada kok Kediri trimo lewung. Ndak mau aku lewung. Bakang semok Bu, alah mah aku bosen aku bakang semok. Egone wong tua. Mah aku ndak anak broken home kok. Mah waleh domongi waleh kok. Sampeyan iki pacar uduk ngatur. Kok kula diatur pacarmu kok. Ora. Duh. Ranti pacar. Ya ini Mbak Iken, berhubung belum ada permintaan, permintaan datang dari Bapak tuan rumah. Maksudnya yang sesuai Pak ngarepne ini lho. Enek. Apa? Sabar. Oke bar. Ya lah Pak. Sabar. Sabar wonge cek ndaut kok. Nggih, monggo katuran tembang kaping kalih saking Mbak Niken Salindri, katuran tembang wonten sabar. Sesarengan wonten Laris Manis Audio. MDM Shooting Kencana Wungu Campur Sari. Aku gak nyongko to, tibake gak expect sama nih tibake pemaning MC no ya cocok kok ya. Loh, aku selek mayangkara kentekan MC sampean ya. Aku tak bagian ngusungi gong kan aku kan. Terima kasih Bu. Matur suwun ya Ibu ya. Nggih. Ki ngerti nak ikan wonge ngeleh to. Iya. Perhatian berarti Bu dalam. Tekan, nggih purun Bu. Oke siap. Ini seperti nak joget aja mbok ya Bu terocah saka kene to. Rene kok wepek. Nggih. Ya. Nggih matur nuwun nggih Bu. Tekane nggih Bu nggih aja lali Bu. Tekan nggih. Wes katoke nyampe lali rung dilerekne. Ngen kene. Mbek wonge dicek tenan lho. Oh wis dicek. Ya, partisipasinya teman-teman dari Randu Blatung. Para pedagang-pedagang yang antusias banget dereke Mbak Niken. Nyatane yo do apian ya Ken ya. Nggih, alhamdulillah. Mau menunggu. Mau menungguku. Oh iya mau toh. Maksudnya kan udan terus biasanya kan apa semua orang kan udah mulai kabeh to Mas. Alhamdulillah iki yo nyatane jek tumplek-blek nggih. Stay with me. Ya, ini gimana untuk yang ketiga? Aku mau wis nyanyi ping 5 loro itu 5 wisan. Lah nek po hitung perkata ya nek swidak mbah pira rek. Tapi aku mah aku nyanyi dhewe. Duet ya? Duet. Apa? Apa lagune?
Hah? Tali kotang. Tali kotang. Ben- Piye wi? Iki Mas taline kalah. Oh. Iki masaline. Apa? Tak kondurake kuwi to. Ya kuwi Bang Eral. Ya. Oh, iki. Apik iki. Lirik, Mbak, lirik. Lampu. Oh iya, iki lampune kok. Ndak ketok ayuku ngene iki. Beh jan piye kok. Lah nek kowe ayu, lah nek aku ketok kumut-kumut iki kan. Kowe wedan senajan lampune padam no jek tetep ketok putih. Lah aku ketok kelawu. Mosok ta? Ora. Apik jek tepak apik. Ya mbok lek ngene kan ketok peteng to. Kok lampune dikane mbok neh. Menawa blentong-blentong ya rada. Ya. Iki masalini tak kondorake mereka peperang ngeperangake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mangsameni wae. Oh, ya, wes, oh, yo, wes, kono, ya. Ora penting yo, sabar, nganti. Ya, wes. Ah, gemine anu. Gemine nesu. Musik. Oh iya. Musik. Ya ampun, saman ras dan tadi toh. Ora sing sarep tak gambui. Aku tambah loro. Napa, Bu? Sampun. Napa? Oh, barongane metu. Weh. Aku tambah loro. Oh, dadi to. Mangan. Ora iso sabar. Aku setan kok kalah karo iki no. Adegan, modelan. Iki apa kan? Tak pamahne. Iki apa? Tak pamahne. Jangkrik. Bebene demit ra iso mama. Demek dolane terima mantu sing rasa dipapane. Kene dadine. Ayo, Sing mangan. Sing njaluk tak pamahne akeh wae ora gelem nyapa. Ngombe Kang, ngombe. Kang. Tolong Pak, aku kan sedatimu aku. Ora oleh lo makanan dibuang-buang seperti itu. Ora oleh diengkol mulane potontok nyampe teko telakmu kena dulu. Aja nangis, wis gak usah nangis. Rasa nangis, ngono tok ayo nangis. Nyapa ning kene, ning ngarep banyu.
Tak soponane sih. Alfamart, Indomaret, Oh, cek arep lekas barang ya wis suwek. Ngapa iso melok delok barang iki kok ya. Kepepo wae penasaran sih. Kok enggak Awake dhewe aku celok kok. Lah ya. Wis jenengan Wis. jumeneng sawetawis nggih sakno awit mau kok. Jumeneng sakit mau jumeneng iki. Lungguh lek kok jumeneng. Lali aku. Jumeneng. Lali aku kan. Wong tua sesuai saya gendeng iki kowe. Ya wis kono ndang lungguh. Sayam suwe tenan ndelok sik. Jangkrik. Nggih, matur sembah nuwun sampun katuran nika saking Mbak Yuniken Salindri. Oh, pengen nyanyi. Oh, wis beber ya wis ayo nyakei pamundutane Pak Sumarno nek no. Kowe rek Pak. Kowe gak maem sik. Ki mendung sapa to ora mangan iso kuat urip iki. Nggih. Dek Iken. Aku ki nyanyi. Karena jadi ini ada permintaan dari Bapak Tuan rumah. Tak tewapuk. Jebeber tenan ae. Jadi kita ngomongnya menyesuaikan keadaan ya. Menyesuaikan keadaan. Rasanya kayak neng kutub utara. Iya. Kata-kata hari ini masih lah. Apa? Duh, kowe lho gaya kata-kata. Gue belas aku sih. Apa blok? Ikan. Kata-kata Dek Iken. Hujan banjir sudah biasa. Terus? Hujan sudah reda, namun banjirnya masih ada. Seperti kisah cintaku guys, dia sudah pergi tapi kenangannya masih ada. Halah halah. Wi anu kata-kata lawas kok. Kita yang kita orang di TikTok ini. Aku yang delok ning TikTok cetakan ki mau metu. Ayo. Ini kita menyesuaikan ya. Kita kan pentasnya di depan TK, jadi kita Iya. ngomongnya kayak TK. Iya. Dek Iken. Iya masih lo. Baik, ini kan ada permintaan. Apa itu? Ada lewong. Iya. Kamu mau ngasih apa enggak? Dan mirip pening iki kok. Ya, dikasih permintaan dari Pak Sumarno. Iki sapa? Iki sing disunat iki, Mas. Iki nikahan, kok sing disunat. Lah iki anake sapa? Anake sing cilik. Anake Oh, anake tukang syuting. ora. Anake Pak Sumarno iki. Nggih. Sunat. Nak sunat nanggap iki neh ya. Oh wis sunat, sunat neh. Ya apa tak wawut. Lah iki kena setting spray. Sampai seperti mbahmu. Nah ini Dek Iken mau dikasih apa? Lewong? Anu sing suasanane udan-udan ngene iki to. Ben enak. Enake sesak ning jero dodo. Oh alah. Duet sing ya oke. Ral Mas. Nadane. Baru jeneng ketrocoan Mas. Wis dipekne layar no. Mula sesoki tuku kibati sing anu tahan air. Sing wis enek mantole. Apa? Ya. Ora. Dah. Aku mah salah nyandak to tak kira nek. Lah klambine padha ijine tak cowandak. Kok gak ngerti ya tangane sing halus karo sing kisut inti Wah, lah. anger udan-udan ini iki ora tak rasane ya, Ken. Tanganmu kan mati. Ngawur ya. Lah kan kena banyu to, Mas. Ya anyep Mati, ya. Ya ini dari keluarga besar Bapak Sumarno sudah ngumpul. Ya. Alhamdulillah Ini siang grup punika. Iki jenenge apa keluarga suket. Oh, keluarga Suket. Lah aku kayak kok kelawu keluarga apa kan? Keluarga Kenapa, Bu? Loh, ngenyek gimana? Lah Ijo. ijo-ijo.
Lah ngene iki nggih sapi. Kula brahmane, piye to jenengane dereng tutuk kok ya wis babar sik. Ya, ini mungkin ada permintaan dari keluarga besar lagu yang dikasih. Mah aku liyane kuwi. Aku blenger ning YouTube karo ning TikTok mesti diarani Mbak Nika nih nanggap larang Mbak Nika nisone mek bokong semok. Monggo sing permintaane bokong Ya semok. iya, ini permintaan apa selain bokong semok? Bokong tepos, ganti bokong blas. Sabar udah tadi. Sabar sudah. Sudah. Egone wong tua, Egone wong tua. Oh enggak tahu. Yang baru, yang baru. Anu apa? Yang EBP itu loh. Apa? Kusumawi. Oh, Kusuma Wijaya. Ya. Oke. Oke, dikasih. Oke. Oke, Mbak Iken. Napa? Apa sih? Apa lo? Kusum. Anu dikangen transfer lien kalih anu niki. Tua. Aman, aman. Kene to kok sik-sikan mana? Gatelen. Semoga nikah pamundutan saking keluarga besar saking Bapak Sumarno. Oh, foto, mau foto. Foto siapa foto? Isa. Agak ada foto. Ya. Ayo. Ya. Enggak. Ini sambil Ora tang pundi? tengah, Mbak Iken tengah. Ya. Ini sambil teman-teman menyiapkan lagunya ada Kusuma Wijaya. Di-zoom Mbak Eka, di-zoom. Ugi ngaturaken gungi paruwun konco kadang-kadang makarya wonten laris maris audio. Ugi siang punika dipun live streaming MDM Production. Semoga kadang-kadang kejono wungu katuran tembang wonten Kusuma Wijaya. Oke Mbak Iken. Beh, Jan, ket mau jolak jaluk foto ya ket mau Jan. Galeri Facebook fotoku iki lho. Masalah. Apa tiku koleksi iki? Iki lho. Iki lho. Oh dhewe. Jaluk dhewe. Lah ini TikTok aki lho, Le. Ayo. Oh pengennya sing momen bersama Jaluk foto nek tak kepruk tenan dademu. kuwi anake sing digawe. Oh ya ora apa-apa, aku mau nuruti bolak-balik oneh terus nang-neh. Ya ini Mbak Iken gimana? Satu Ya, lagi atau satu sudah? lagu lagi. Satu lagu lagi. Lewong. Lewong. Udah no kebulek lewong. Tenan. Mbak Iken, niki ugi ngaturi kawuningan mbok bilih kencana wungu kantun kalih tembang. Nika diaturi pamundutan saking Mbak Niken napa ingkang pundhut? Saiki jam pira? Perjanjiannya ada yang pirang lagu tuh jane? Sak lagu setengah. Oh, Jadi, jangan ya. Berarti ki mau wis iki, hup, kakean ki mau berarti wis. Kakean ning lo jiko ya. Aja ngono berarti tambahno ya. Iya. Oke, Enggak apa-apa, Mbak Iken. satu lagu lagi aja. Oh, satu lagi enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Soalnya Mbak Niken nanti malam akan pindah di Pati. Nah, buat Aku wis dipapak ya, Bae. di Aku wis dipapak. numpak apa? Aku pengen pulang aku. Kape pulang kosong pulang gak mandro. Kok tak terno numpak Honda. Ma, aku wis dipapak kok Kowe kayak sekolah to tak rasane. Di papak. Nggih, nah niki monggo Nek kan mau Duet, satu. duet. Oh, duet lagi. Ya. Duet teh kacane cakep sampe pegel. Yes, Apa? Apa Duet. ya lagune? Napa? Mboten iki namung sakit. Nah, apa? Apa Iken? Apa ya? Sing kowe iso apa? Wah, aku iso kabeh. Anu Lah, ya iki lah seneng aku. Udah kah? Ugong. Apa? Sing apa? Anu lagu dangdut Mati gak apa? Rindunya hatiku. Ya, dikasih Bisa rindu toh? hatiku, iso. Ya, gue. Ini nanti Iken Rindunya hatiku sama ya Mas. Ya. sekarang kowe kan aku manut. Nek gak bisa aku tak tekek ngono tok aku moro-moro. Ora, Ya ini kedua-dua. perjumpaan pada siang hari ini kita tinggal 2 lagu. Ya. Ini terima kasih banget buat Mbak Iken karena sebenarnya ini Mbak Iken lagunya hanya 4 sampai 5 ya. Iki kayak Masa? molor. Iya asli. Ramong kan mau. Tak mau ngawin diingin no Ken kowe patang lagu setengah. Iya ora apa-apa wis. Wis wis ndak tau melok kacewe ngesane aku. Mbak Ika nanti ikut mampir ke Sumberan ya. Nanti tak tinggal di Kertek Tengah. Apa Mbak Eka waya kontrol jare? Hah? Waya kontrol. Jare iso mampir. Kontrol apa gue? Kontrol untune. Oh gay R. Kontrol ya. Monggo teman-teman Kejar Ungu kita kasih lagunya terakhir dari Mbak Iken. Nanti yang terakhir bareng-bareng ada Kowuk nih. Ya.
ngaturaken gunging panuwun siang punika saged rawuh teng dalemipun Bapak Suharno. Ya. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun sampun derek lelipur kalian warga Gedong. Ya. Gedong Randu Blatung. Ya, dan Dadi awake dhewe iki ngene lho kan. Dadi kan awake dhewe wis seneng iso ditimbali rene. Lah iki sujroning suka parisuka ngono mboten enten winati. Ambune kowe dhewe kok nyalane wong. Ya. Jroning suka parisuka mboten enten Mengucapkan winati. terima kasih banyak buat Bapak Bapak Sumarno, Bapak Sumarno kalian Ibu. Pak, enten arit Pak, niki pengen bacok mawon kula. Kok sok kancane didekep aku gede. Kami keluarga KCW Kencana Wungu Campur Sari mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Bapak Sumarno dan juga Ibu Bribibi. Siapa Bu siapa? Oh berbibi toh. Miami. Miami. Semoga jadi keluarga yang berbahagia selalu dan buat kedua teman-teman di sini ada Mbak siapa? Mbak siapa? Mbak Dirma. Terus ada Mbak Santi, ada Mbak Wiwi, siapa? Kiki. Mbak Kiki, ada Mbak Mbak Riak siapa? siapa? Mbak? Revina. Revina, ayo berdiri semua para cantik-cantik idola-idola. Kami mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Suan ya Mas Mas. sia-sia men karo aku. Ya kue kan Masku toh. Masne terus dibanting ngono kuwi Pak. Biyen cilik sing ngedusi aku bareng gedhe banting kangane. Nggih ngaturaken gunging panuwun. Berarti wis tau ngerti ya. Ya. Wes biyen. Mbon lah saiki. Niki tembang pungkasan samangke dipun lanjut malih mengke dalu kalian kadang-kadang Kencana Wungu kipitang tamu salajengipun. Semoga kagem mungkasi adicara ing siang punika katuran tembang ingkang dipun kersakaken wonten apa mau ya? Lewong. Lewong Pak. Lewong wis